diparingke napa mboten yen diparingke kayangan ayang tentrem yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya kerubutan para dewa bocah iki kaya suarane kaya sampeyan ayo sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata yen perlu Yama Dipati kon jabut nyawane Bagong urung jabut nyawa teteki untune jabuti untune sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumangsamu aku ora nggawe ember Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa Jawa Radil bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara sapa dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Kibiswanipun ingkang Raka Sidik Pangutalutal ri kalenggan sak mangke menika di Indra Bathara Indra prayogakno nggone ngadhep ning ngarsaning ulun Bathara Indra nun iki pukulun seremban kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan wonten sabda paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra delanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang putra pun Suropati kunjuk ngersa maduka wangadi pukulun sesembahan kula pukulun pengayoman kula pukulun Bathara Manikmaya ya Bathara Indra Luntamba akarya bongbong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakno nggone ngadhep Bathara Indra sampun boten kirang-kirang wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra wangadi pukulun apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggone ngadhep ana ing bali Marti Kunda Manik dina samengko iki Yama Dipati pukulun sampun boten kirang-kirang wiswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka wangadi pukulun iya Yama Dipati Luntamba akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana Yama Dipati kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wangadi pukulun penyarian prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok nun inggih Rama pukulun sampun boten kirang-kirang wiswanipun ingkang putra ing penyarian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama pukulun Luntamba karya bombong tiasulun penyarian ora liwat prayogakno nggone ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi pesawanipun ingkang putra pun penyarian Iwangadi pukulun Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra mestinipun adamel kagiat sutaning penggalih paduka Kakang Resi krana kelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing bali Marti Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing bali Marti Kunda Manik ewa semanten jengandika Kakang kula baya ngirawuh wonten ing kayiwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun hambayongi dhateng rawuh ndika Kakang Resi Narada ing Sidik Pangudaludal Kakang Resi Kanika putra dalah di menika sampun dados kewajibanipun ingkang Raka Sidik Pangudaludal jernyatanipun kula menika ngiyup sandhap padha paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kemawon ngandadosaken kejot araos sing manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudaludal teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata menawi kepareng kawedharing kathah mengko
suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra monggo di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang raka isi dipangdal-dal nanging menawi kepareng kababaring kathah keparing ingkang raka isi dipangdal-dal nganglongaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangantika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti Kakang Rada punapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi kala sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayiwangan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka inggih nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sunduling ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Rada menawi kepareng ambabarana ingkang raying Suralaya Kakang Resi alah dalah nuwun sewu pandangan ngaten menika tumraping Ngaraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten inggih mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun ngantos kok namung mobah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warngatoga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka miji dhateng ingkang raka sidik pangudal-udal menika naminipun nguyahi seganten paduka sampun priksa nanging badhe nyobi dhateng raka sidik pangudal-udal mboten Kakang ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman boten wonten jamak limrahipun kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra dalah inggih menawi kanthi dasar papadan kados mekaten kula badhe munjuk atur blaka suta blaku tang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka sidi pangdal-udal sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas mongko sareng kula tilingaken paningal kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa ingkang damel gara-garaning kayangan mekaten Kakang inggih amargi tumraping Raka Sidi Pangdal-udal gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal wontenipun titah ingkang wantun rak pacak melajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangawaosipun para Jawata tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangawaosipun para dewa kados to nalika wonten kramanipun Nalendra inggiling ngaya inggih inggiling wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari nanging sejatosipun niyatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika ndadosaken gara-garaning kayangan inggih Kakang inggih angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan prisa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jin menika dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun Pandhita Tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi sami anglampahi tapa saking sekungipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan mongko perangan menika kula padosi mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangaosipun para dewa mboten wonten lemah sangar kayu aeng wonten ing jagat menika sedaya sampun sami tawa tawi tawar tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah tapa malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan Raka Sidi Pangdal-udal supados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patosa panas
namung manget-manget kemawon namung saged andadosaken bingunging para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan karo Sri Bangun dalu dadi Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada menawi andika Kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedya glejah duwe anggelar dhateng kawontenanipun jagat inggih menika langkung prayogi jer wonten ing jagat menika namung werni kalih wonten padang wonten peteng wonten rina kelawan ratri miwah wonten ala kaliyan becik nggih kula ugi pitados wonten salebeting gesang wonten ing Janalaka menika namung kaparingan kalih inggih menika padang peteng bungah susah beja cilaka ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa miwah putu-putulun para Kurawa ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Baratayuda Jaya binangun Pandhawa mapan wonten ing kabecikan mondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata namung semantena kula glejah gesangipun para Pandhawa mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandening sakmangke saged sirep saking para Pandhawa Kakang inggih namung adaanipun nuwun sewu lho Di kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satria ingkang ngambek utawi ambek sadu budi tegesipun para satria ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasuraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten Kakang inggih mila menawi Paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan namung menawi Paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang-payingan boten kanten-kantenan lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika inggih Kakang Narada dayanipun tiyang ing tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan mila nek Paduka Adi Guru badhe glejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sakadang-kadheyan tuwin serati-seratinipun Narendra Ngastina nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih la inggih serati-seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa serati-seratinipun Pandhawa menika sinten setunggal Nata Ndarawati menika dados suwing para kadang wayah Paduka Pandhawa angka kalih ingkang ngraka piyambak sinten Kakang lho kok sinten pripun to niki panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun inggih Kakang Ngesmaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngajeplek menika nadating wong loro saudon telu saurupan nuwun sewu nek Kyai Semar wis duwe niat lagi dadi niat iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih menika lho Di kathah-kathah penggalipun Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nengge Sang Hyang Pikulun Manikmaya sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika Putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kundha Manik wekasana damel kodheng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana tegese golek kencana Mas sumara cahyaning nganti kaya golek kencana
Lenggai kanyut nangka wadu kanyut ujar waganten wardu jar wanget sok minangka durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriko sebal bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macam rangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung. Sami alok para Jawata yen ana titah pujang karo ing minggah dat madaning bale marti kundha manik. Akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari. Mangrembang para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca bene dalan bene dalan bene dalan. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rada menawi geger para Jawata kang sami sumewa wonten ing sakjawining bali martya kundha manik sami alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanen ing kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Marti Kundha Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kalian panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya terus bae saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan dadalke terus aja ora wani kok dadalke ora malak ning lho kok malak piye tangane papat ya Hyang Bathara Guru tangane papat wah nek ado suwe kuwi mergane keleke ning ngosoki papat tenan ora Petro wonten dalu buku kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen ora kan dadak ngejak Bagong walah para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki ayo Hyang Bathara Guru kok denekke keleke papat monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abad rong tau wani karo Hyang Manik moyo lha kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Hyang Manik moyo ki dalah terus iki tep apa wong e terus ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot Hyang Pikulun Bathara Narada. Weh iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak mutar kowe. Kowe lho, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur kok kowe iki. Kon jurar nang kayangan arep ngawur ora Panakawan wonten dawuh Kulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawita kowe kuwi hah kok muni wita aja rame kita iki kowe aku kita berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita ora ya tetep Bagong ning celuturane nek nyebut kowe iki kita wah ngerti ora melu mumet aku nek carane kata-katane iki beda karo nggone dhewe Bagong ulun isih gedhe paling marma ulun marang jeneng kita aja gawe geger
mengko mundak kita kena walat aluweh kowe kuwi lho kita jare Bathara Guru kok ulun iki ora rampung-rampung mung perkara cah mocap petuk siji iki lho ulun ki aku nah berarti ulune loro to kae ya ulun iki ya ulun kitane mung aku tok lung wonten dawuh Bu Kulun padha raja saprapta kita weh kowe ya kita terus wis kowe ki menengo sik aku tak wangsulan sik wah ora denger aku ora denger wae ora paham angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel wis wangsulan terus nonamit pasang Kalimantabe dinebina iki lho dene Demawaing Tawang Towang tinepatno ing tulak manuk Bu Kulun nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kantong bolong pada raja saprapta kita nggih Bu Kulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Kulun kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun lho radong piye terus salah apa bener salah ora Iwang Pikulun Bathara Guru Iwang Pikulun Bathara Gulu guru kok gulu ketrikel ilate jadi ngopo gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya mula ulun paringi pangapura sanes Bu Kulun lho sanes piye kula niku anake Semar dudu anake Ismaya Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya wah nek ngono aku ora kendang si S Pak S Pak S Bagong lho Raja Saprapta kita wah iki lakone iki pangestunipun Iwang Pikulun Narada nering sambikala Pikulun ayo syukur ayo iya wah cah edan tenan ora wis dewa ora kajian iki wis Petruk padha raja saprapta kita pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng Bagong padha raja saprapta kita sapa Indra Bathara Indra kowe nggon film kae kudu ana ana telu to Jono Kasino Indra iki dewa ya wah kowe tak tendang modar to tak tendang genti kowe ora ngerti kok arep ditendang ora Bathara Indra oh nggih Pukulun Bathara Indra bekti kula katur nggih Pukulun iya iya ulun tampa Bagong prayogakna nun nggih sampun boten kirang prayogi Petruk padha raja sapraptamu Pukulun Yamadipati wilujeng oh iki bahaya lho Gong hah iki bahaya iki wak mburi ya Bagong padha raja sapraptamu sapa to Yamadipati Iwang Pikulun Yamadipati wilujeng bekti kula konjuk Pukulun iya ampun dicabut ora mang nang kemawon menggerak ucul dhewe boten sah dicabut iya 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 Bagong iya enggak ada edan lan kok kowe Gong aku biasane ngono tak nengke wae biasane Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk iya iya Petruk pangestu tampanana nggih Bagong padha raja sapa ki Tru Penyarian oh pacare udu Pukulun Penyarian ayo ki nang kelurahan Carik to ora Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa sekretaris maksudnya Pukulun penulisan wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun Penyarian iya ya Bagong prayogakna apa kawan nun nggih lho kok guyung apa sampean yo mesem kok berarti aku nang kene iki entuk masa wah gayamu ora Pukulun Penyarian ketoke seneng enak aku ngomong terus iki iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing iso dadi cacing tenan waton ora ketemu wong mancing lho ha iya nang ketemu wong mancing cilaka aku amung ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader wader ya apa rara
Putra dalem kula. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Ampun tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Hyang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndongak angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Lho sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere neng jagat ki? Ngerti ya dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakane Bathara Guru kok ngere neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok neng weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ten. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Nah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika kepengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya ndak padha karo ning YouTube. Nanti YouTube. YouTube iki sapa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendika kono kok. Iya iya. Alae do ora omong. Aku omong, Dik. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika bangun lahir lan batin, ya lahir ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para apa jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih manja lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset gak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel
terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekake dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entekake dhuwit. Ning masyarakate supaya sayek saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saged munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya sago. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parang Tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocok ora. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Aku mula emoh, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Kepareng sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparing kula dhateng Petruk. Niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya Gong, ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambah ya, Truk. Kok bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa. Kowe ngamuk ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula.
guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumomo ning awakmu. Nah nuwun sewu mula bengi niku kula rada gleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari mbanci ndek mbanci ladan. Ha iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati nang kayangan ki njujug swarga. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teko iki, Hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati nang kayangan jujuk swarga iku ndapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tanggung jawab lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petro. Nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna dipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topat Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatos paduka Dipransi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa nasta paduka Dipransi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petra, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci nggih banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun Sekar Plempertangga Jiwa miwah Sekar Jambu Dipa Nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati lek atur wangsul lan Petra Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisih gone paring pangandikan lan Petra Kantong Bolong, arep apa-apa bocah iki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petro dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Estu Ulun. Iya Petro. Nanging luwih becik gandeng Sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan nang repat kepanasan mengko ulun merpeki lawan jeneng kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa parang pekepan paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Wang Pukulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petra. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Petra sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petra sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petra sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petra.
Kakang Narada punapi Petruk sampun kersa mundur lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok wonten ing mriki areng apa ya Bagong kita ki Petruk ki wis metu ning tempat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye metu kok dipaksa lire piye kita ora gelem metu ra ati kula kok ora kepenak ya ora kepenak perkara apa Bagong nek Petruk mboten pantosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikulun Narada ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung tak glejak tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti mengkono nggih lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula jane ngenten mawon luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang pelemper tangga jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora kaya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Narada kados pundi alah konangan karo genjik siji iki wah Petruk ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi peran manik apa ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning lepat kepanasan das pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten mawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita hus napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suta blak kotang terus terang atene genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok mengiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya heeh Ismaya iya lah padha karo Semar niki uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku sapa ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa ayo anake bapakne sapa empuh
Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisan. Pak goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Nawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe meneng gawe geger nang kayangan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawra Langgeng. Oh ngilahe ngawi gena Mastu Purnomo Sidam. Mastu Hyang Jagat karo Sinan Kandha kawisaning Bisna Panjang kunjung kasih lan rejna. Nang nggih negariku ditengkeke. Iki malah janturan iki ngapa saiki? Wah, wong ngilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ngilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora catur ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngen, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora? Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan-penyuluhan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngomong 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah kesanamu. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Rewang Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong kok. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange.
Aja ngawu gawan ngawul. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya kerubutan para dewa. Lah bocah iki kaya suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu jaba ora metu ulun bopong ning jaba. Ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara? Wedan. Iki ya bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah bedaya e. Nek mung digendhonge, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, yang mati-mati. Wae Bagong gendong. Wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kari ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petra, mengko dianggep Pukulun Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan anu Pukulun Bathara Guru kuwi aku curiga. Oh, curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Nek kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh.
kandamu iku. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatirku, aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Lah ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Bul kok Ora ana masalah. Men kalah ya men. ya wis diantepi ya Le, Diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara, Udu Brahma Karak. wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha iya. Pukulan Bathara Indra bakti kula kaja. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula grup. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bakti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul bun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Pang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten? Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Priwun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur ngersani bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku sadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mengontute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul, penak awamu. Yen mboten purun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Kok cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus wae awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulih. Lho kok aja mulih kita. Wis wajib tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Tru.
Kawas Candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku mung ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula tem boten kula wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula boten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petro. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Purang Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukul. Jare wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ah jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati. Aduh gedrawasane mati. Ah piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai yo ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bab. Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing durung disebul? Yantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu ya. Arep ngene aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning kaya temen kaya urip. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu e. Mburi iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Ini kok ya nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipunirmala lan Purang Pertangga Jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek men dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya.
mesti larang. Piye iki nggih pun Pak. Bangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis kok modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe kek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane digowo mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut paton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu po? Kira ngimo giring ae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta ae le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Truk? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi tak. Petruk kancamu aja ketarane aku ingin kenal karo kowe Petruk sapa Truk kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku kono tepung ro kowe iki senengane ngapusi ngono sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Iki lho ana buta teko terus. Nganggo kopiah. Ya wis ben iki wae ra. Petruk. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodare kudu sik to meneng to. Ku meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ra dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Enak serial TV lah. Coba itu. Petruk nun.
kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kaya dadi Petruk. Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani yoga aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono? Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk sekar belemper tangga jiwa jambu dipa nirmala lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Sio. Yo kene yo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya ana dipati nganglang jagat. Ayo, sledul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip ngamdono iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Dewa bubar mawon ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo. Modar. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge.
Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipatike. Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Meneh nganti ora ana kowe dukani Wang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengeda-eda iki. Aku ya ora iso njambut nyawa kok gek mengeda-eda. Ayo wong tok tak jambak kok tak pejet karo menjinge kan. Nglek modar. Ayo ya. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enek ke. Genah mules mbok yakin. Aja kadi plintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jama-jama. Wah, lada. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lada. Kena setute larane ra kok diplintir. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wakayanganmu Rahmat. Warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara. Inggih. Manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng kaya ento kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pilun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestakaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestakaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada. Lho niki ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngawal lah. Ngopo iki, Gong?
Jari tak tarani Raffi ae. Mula mabur tiba neh. Wah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakaning dewa lho, kok setute ditaleni Raffi ya. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki, wis ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangan yang apa kowe. Wis teko ndak rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Wis bapakku. Ana ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petro. Lah kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro.